Rama Surya Widagta. Iya. Kula natap tower. Iya. Wonten tower nyenot. Kuwi ora tower. Napa menika? Sinyale HP cilik. Kanjeng Ibu. Ya piye nak? Piye? Paring asma sinten mbok pilih? Pitapangan menika. Remboke dhewe lali lho. Iki wong liya. Oh wong liya. Iki ceritane kowe iki mara nang nggonku arep nglamar anak. Oh nggih. Iki. Bu. Halo. Halo gitu toprak halo. Iya. Toprak halo. Lali. Kula nuwun Ibu. Ibu, menika paring asma sinten mbok pilih? Mau wis matur. Sinten? Iki Ibu Dewi Kunti Lambang Sari Lemak daging kayu legi colok kecap crot. Kanjeng Ibu crot. Kok dipok cerita aku? Lah apa? Aku cerita. kowe arep nglamar anak. Inji. Timbalono anakmu. Kula. Anakku ana loro. Lah niki kula kalihan. Lah iya. Kula badhe nglamar niku. Engko pilihan. Nggih. Sing tak tokne sitok sik. Ingkang aran Lucy Brahman. Lah iki ibuke Tesi Limosin. Nggih. Luwih gedhi. Dadi padha ngletongi Keluarga Tletong bahagia. Iya, telek. Bareng ngomong telek kuwi lho langsung ambune padha. caputrane Timbalono. Dewi Sangkrah. Sangkrah sapa? Kok iso lakon sawung galing iki lho. Lakon iku iso sawung galing iki. Dewi Sangkrah ki mboke sawung galing. Rumidi. Hei, Lucy. karo anake dhewe lali. Lucy. Silus. Kula wonten jawab Bu. Kursi kurang sito. Kursi. Bapak Alif kene nduk. Kowe nang sandingipun Rama sik golekne kursi sik. Mesake bokong. Barene. Wis kowe lungguh. Tak kon lungguh. Menika sinten, Rong? Iki putraku. Niki putra panjenengan. Iya. Kali niki. Niki putra Niki putra panjenengan. Iya, halah. Kok saya gak percaya to Dan? Menika saestu. Putra panjenengan. Anakku. Menika Kang Barep menika. Barep Kalih loro wonten adipun. enek. Menika putra panjenengan saestu. Ibu. Kok ayu mati jenengan kalih. Apa kok mbok pateni iki lho? Gumun ngono lho kok. Ya gumun-gumun ning aja ngeget-ngegeti. Iki biyen pas lahir iki Nggih. bobot. Nggih. Bobot sepuh lahir barengi lahire Lucy enek bledek. Ibu Ibu disamber bledek. Iya sing disamber iki. Kulane rupane kok lho. Nyapa? Lah napa ngomongke bledek kok sampean terus Apa? Lucy Si. delengen pirsanono. Bangkok. Kaya buah melon. Nggih, leres. Seger. Menika buah melon. Maesan. Ya buah lah. Masa aku alah kok terang sampean ta uripku Dan aku pegaten Don. Kembalikan aku pada orang tuaku. Wong tuamu wis mati kabeh lho. Mbok kon balekne kuburan kok rumah sakit. Kon balekne. kabeh kok sia-sia karo ibuku. Iki jaman dadi rol ning sadon ngono kuwi. Alah. Asamu Pak Ratno melu sowan rono kok. Masa? Pak Dewan. Ibu Dewan iki kenale kan nembe-nembe iki. Sadurunge karo kuwi. Saya tak keluargane sampean wis teko kono lho. Mosok Kang Ratno ya doyan kok ngene. Bayar we. Bayar. Bolak-balik wayangan sing ditangkap dagelan murah-murah Lah, enggak tahu. Sesuk tak omongke Sesuk. sana. Iki lho larang. Nggih. Mok Ibu. Alus. Aku kinyel. 85 lho. Apa? Nuwun sewu. syukur. Nuwun sewu. Syukur. Menika asli pundi? Lah kok madhep teng wingking ngetokne gas air mata.